Angger sutawi jaya saiki kongas. Watak wantune Malik Krembyang warung tadi temang ing metar. Tanggapane ngremehke kalungguhanku minangka dutaning Kanjeng Sultan. Kudune dheweke ngerti yen aku iki ngemban dawuh. Serik ati, serik tenan. Ora perlu serik marang Angger Sutawijaya. Kudu sing sabar di. Ora iso. Kalungguhanku diremehke dening Angger Sutawijaya. Mongko kalungguhanku iki minangka dutaning ratu. Aku ratrimu. Aku kutu bali ning Mataram. Besto Angger Sutawijaya. Laras dawuh dalem. Ye, Kang mung dadi tetimbanganmu, Kang. Aku rasa rujuk. Si Adi aja banjur kelangan petu. Mundak saya bingung anggone nanggapi. Ucape Angger Sutawijaya. Aku ramai itu jadi atimu serik di. Aku dewe ya serik. Krungu ucape Angger Sutawijaya. Nek kakang uga serik. Kenapa kakang ora serujuk marang panemuku? Mergo panemuku kuwi mung sinrong atimu kang lagi nesu. Banjur ninggal petung, ninggal duga prayo. Kurang duga prayo kopi ye karepmu. Yen Adi bakal bali ning Mataram. Wis to Angger Sutawijaya. Sing arep tok nggo menang wae apa? Apa di? Angger Danang kuwi dudu mungsuhe awake dhewe. Kekejro kaya manuk branjangan paribasane. Aku lan kowe ora bakal bisa menang mungsuh Angger Sutawijaya, di. Ning dawuh dalem kuwi cetha lho, Kang. Awake dhewe kuwi sak liyane golek larah lan telesi. Kudu bisa ngirit Angger Sutawijaya sowan ana ing Pajang. Nanging tembung ngirit ngadep kuwi beda karo tembung bondoan meksa. Yen awake dhewe wani bondo Angger Sutawijaya bakal karo gedhe di. Mula yen aku adewe kudu golek resik. Apa sebabe Angger Sutawijaya kaya ngono? Nek ngono karepmu, Kang. Banjur apa sebabe aku ora oleh mbesto Angger Sutawijaya? Apa si Adi lali? Yen sak temene Angger Sutawijaya kuwi ra. Lali tenan aku. Lali tenan. Yen menawa Angger Sutawijaya kuwi isih wis ora perlu kok cetak. Mulai yen awake dhewe wani bondo Angger Sutawijaya bakal kleru gedhe. Iso mlawe dhewe kang dipitra digantun karo Arun Pajang. Bener. Bener kandhamu, Kang. Yo wis. Saiki apike awake dhewe matur apa anane wae. Menawa Angger Sutawijaya badal dawuh. Nanging yen awake dhewe matur apa anane, ngeso dalem mesti bakal duka banget. Metara mesti bakal dilebur kanthi kekuatan prajurit Pajang. Mulane napa dhewe kudu golek resik. Apa kang jari Angger Sutawijaya? Paniku mecap kang ngremake ngeso dalu. Yo wis, Kang. Aku manut kowe. Kepiye apike? Yen ngono, ayo bali ning Pajang. Karo golek cara
piang gue bakal nunjuk mesot dalem. Neng ojo nganti gawe tertek. Yo, ayo kak, ayo. Oke. Kok kula tingali panjenengan ketingal mboten jenjeng. Menggaling menapa? Aku lagi judek. Mangkel lan jengkel. Dadi tekan semono ucape. Ucape sinten? Ucape Sutawijaya. Kok dadi saiki deg suruh banget. Kongas banget. Nek nganti utusan pajak matur apa anane ning pajak kademangan bisa dilebur kanthi kekuatane prajurit pajak bubar. Langgar Sutawijaya nika ngendika pripun? Lan ngendika kalian sinten ki? Karo utusan saka Pajang tumenggung Wilamarta lan Wuragil sing nusul ning alas Lipura kang ngemban dawuh dalem Kanjeng Sultan. Mongko hatiku wis ora karu-karuan. Ucape Sutawijaya wani ngremehke marang kalenggahan dalem. Panjenengan menika mireng piyambak utawi namung nampi pelapuran ki. Menawi namung nampi pelapuran kok dipun gendah ke rumien, dipun telesih rumien. Aku ki. Ampun ngantos, sak mangke panjenengan Suloyo Rembak kalian Angger Sutawijaya ki. Angger Sutawijaya ning Lipura caos katerangan wangsulan marang utusan pajang. Aku ono sak cedake kono. Aku ki amping-amping wit lan watu gedhe jan. Oh, dados panjenengan usul wonten Lipura to ki? Nalika utusan kadipaten sumusul ing Lipura, hatiku ora karu-karuan. Iki mesti ana sambunge. Nggone Angger Sutawijaya le durung gelem sowan ing pajak. Lah utusan pajang menika wonten sambunge ki. Awit Angger Sutawijaya mboten kersa sowan wonten ing pajang menika. Aku yakin. Tumenggung Wilamarta lan Wuragil sumusul ning Lipura ketemu Angger Sutawijaya. Wis supaya sowan ing pajang. Lah aku yakin
yen Kanjeng Sultan ngersake banget sowane Sutawijaya. Ning wangsulane kepiye? Malah ngremehke Kanjeng Sultan. Ki. Piye? Kula tak matur. Sarehne panjenengan menika dados pamomong. Kedah sing sabar. Kedah pados cara, kados pundi supados anggir Sutawijaya urun sowan wonten ing Pajang. Dipun reripeh ki. Aku wis kentek anakal. Ngandani marang Sutawijaya sing brengkelo atine kaku kaya alu. Bola bali aku wis kondo. Bebasan lambe sak tumangkari sak merak. Ora diguku. Saiki ngene wae. Dos pundi? Aku njaluk tulung karo kowe. Sabina undangan mrene. Nggih, Ki. Nanging sak mangke menawi Dik Sabina tanglet wonten perkawis menapa amargi dipun anggep janur gunung dos pundi? Sabina kuwi rak mbokne danang. Tak kon ngelokke atine danang sing kaku kaya alu kuwi supaya gelem sowaning Pajang. Ya, sing hati-hati. Lanun juru. Sutarjo, iye. Kene-kene. Iye. Lungguh kene. Nganu ki juru bi badhe caos pelapuran bab rerusuh sik ning kademangan Kulon Prambanan ngono apa nggih nggih rerusuh ingkang wonten kademangan Temanggal kalian kademangan Kalimati niku jebul pun tiyang saking kademangan Juwiring wewengkon Pajang. Inggih, leres. Malah keporo caket kalian Kitha Guru Kasultanan to. Nek ngono iki ana sambunge karo Pajang. Boten kok. Hah? Manut keterangan pun tiang ingkang sampun kula Jepang, tiang saking Juwiring niku wae. Iya, iya, iya. Menika mboten wonten sambetipun kalian Raden Sutawijaya ingkang dereng purun sebo wonten ing Pajang. Mboten wonten. Lah, banjur bab apa? Ngaten kiju. Demang Juwiring. Menika ora srek manahipun. Mangkel. Mergi tiang-tiang Juwiring menika sami desah. Sami deduka wonten ing kademangan utara. Pasar ing Juwiring wis sami sepen kok. Sepen. Bakul-bakul sami alian wonten ing petarap sisih wetan. Sami mandi wonten mriku. Ngono to? Nggih. Loh, sampun mitran dateng Kibuyut Temanggal kalian Kalimati. Terus keterangan Kibuyut Temanggalan Kalimati piye lurah? Ngaten. Kacarios Kibuyut Temanggal kalian Kibuyut Kalimati niku sampun cirios dateng tiang-tiang Juwiring niku. Sampun sukan ngertos. Nek arep lelungan ki mbok pamit
karo temange Juwiring. Ngaten. Ambut sami purun kok. Sebab nek nyuwun palilah dhateng Ki Demang Juwiring. Mangke nggih mboten angsal. Nika lho. Acara sekaten nika. Perkara iki nek kudune dilapurake marang Angger Sutawijaya. Ning mergo Angger Sutawijaya lagi sengkel penggalihe, saiki wong sing kok cekel kuwi larahan luwih dhisik. Larah. Yo, dipun larah dus pundi to? Dilarah. Sing gawe kisruh kuwi mergo pakone Demange Juwiring. Apa ana sing mbokongi? Sebab petungku. Nek Demange Juwiring kuwi mangkelan su, kuwi bener. Ning apa Demange Juwiring wani karo kademangan Metara? Iki mulo larahan luwih dhisik. Oh, ngaten to pesanipun. Nggih, terus endikan iki. Kowe ngajak Reksabaya Lurah Rejo Winangun. Oh, Gandro. Iya. Supaya oleh lacak Kang Cetha. Nggih, nggih. Iya. Nggih, pringaten kula nyun palilah. Ya. Sampun nyun pamit. Ya, ati-ati. Nggih. Kok danur gunung. Kula kan met iki niki wonten apa? Arep tak jaluki tulung. Kowe kuwi mbokne danang. Jaluk tulung. Kula niki nulungi Kang Juru. Kaya aneh-aneh. Angger Sutawijaya kuwi durung gelem sowaning Pajang. Sik kok Angger Sutawijaya durung sowaning Pajang, sampean ki piye? Sampean ki rak sing ngomong to. Ora. Kok urung sowaning Pajang kok ngendika karo aku lah wong jenengan sing ngomong kok. Senajan to aku ki sing ngomong. Nah, rak ya iso ngandani to. Ning aku wis kentek anakal. Wis ora kecungga ngandani Sutawijaya sing atine kaku kaya alu. Mula rene kowe iki mbokne aku njaluk tulung kandhanana Sutawijaya ben gelem sowaning Pajang supaya Kanjeng Sultan ora duka. Jenenganku kok menjaluk tulung, jaluk tulung. Yo Jaya kula niki napa? Wong sampeyan sing momong sing gawene ngandani Wiradina to Radiguku kok napa malih kula to, Kang? Kang. Piye? Piye? Sampeyan nak yo ngerti aku to. Sampean mesti ngerti banget karo kahananku. Kula niki sinten, Kang? Kula niki sinten? Kula niki bisa terbomong. Kula bisa terbomong Angger Sutawijaya. Wong jenengan sing sesepuh. Jenengan sing kudune maringi preso Wiradina
Rajiku kenapa malek kula, Kang? Sampeyan kudu ngerti kula, Kang. Kula niku sinten? Kula ming sak termomo-momo ngangge Sutawijaya, Kang. Aku ki ngerti, Ning nek Sutawijaya tetep ora gelem sowaning Pajang. Kademangan Mataram kene iki mesti dilebur dening Kanjeng Sultan. Lah niku sing kewajiban sak jenengan to. Sing kagungan kewajiban jenengan. Niku dadi wewenang kula, Kang. Kula mboten wani tenan, Kang, nek iki, Kang. Kula nggih jaga sak kabeh, Kang. Jaga nggih Sutawijaya. Nyakin jenengan, Kang. Jenengan yo preso aku ki ora mangkon. Kula mboten laras nek nyakusi preso anggar Sutawijaya, Kang. Nek kono kowe ora gelem. Kula mboten mboten panik. Mboten panik tenan. Ya wis. Nek pancen kowe ora gelem lan ora wani. Saiki aku njaluk tulung sepisan meneh. Napa niku? Temonono Mas Roro Semangkin. Arepa atine Sutawijaya kaku sing kaya ngopo? Nek mengko ketemu marang Roro Semangkin mesti dileh atine. Ha. Piye? Kowe nemoni Roro Semangkin supaya nglilip atine Sutawijaya. Sak penemu kula. Kula sak pemanggih. Nek niki kula wani, Kang. Tak wanek-wanekke kula tak nemoni Mas Roro Semangkin nggih, Kang. Wani? Dipengestani nggih, Kang. Iya. Karep nggih, Kang, lanjen pamit. Sing ati. Wis bali. Nah, pripun iki? Sagah menapa mboten piyambakipun? Ora saguh. Lan ora wani. Kula terus takon njaluk tulung nemoni Mas Roro Semangkin supaya nglilihke atine Sutawijaya. Iya. Ya wis. Perkara wedang. Diombe dhewe, Mbak. Oh, nggih, nggih. Monggo. Kala-kala munjuk sarem iki. Up. Thank you.